Pinayungan Brajawata Long malangkung rumampating leyan Nirstuti Jawata ingkang sakalengkung aji manggeta Kakang Narada Kakang Kanika Putra laut bergencong warudayang lera-lere kali codhe sapa sing gawe kula diguru kepareng diguru nimbali ingkang raka suduk pangudal-udal kanthi rareja rawuhipun Kakang Kanika Putra wonten ngarsa ulun. Lho niki mboten mangke setunggal punapa diguru. Ingkang dados sowan kula wonten ngarsanipun diguru kalis ing sambikala. Ih syukur binagi sewu. Wo, kula ki ngaturaken pangabekti kula sayogi konjuk. Rama Pukulun, ya nyomo dipatus ndak tampa kita ngaturke pangabekti ana ngarsa ulun. Ih, dateng sendiku. Lajeng para mamadya wusana wonten kados pundi kabul kawusananipun salajengipun nalika semanten diguru bilih sampun katepaken dinten menika rikalenggan menika adiguru badhe paring kanugrahan dumateng titah mercapada ingkang awujud wahyu panca purba monggo enggal kula aturi netepi dados pangendikanipun adiguru duk nalika semanten inggih menika mboten badhe swala Kakang Narada tertemtu kula badhe menapa paring dumateng para titah mercapada sinten ingkang segintenipun kiyat kadunungan wahyu panca purba pramila saking menika Kakang Narada kemawon kula aturi nampi monggo sumangga kersa dumateng Kakang Narada anggenipun badhe paring kanugrahan sinten kewala ingkang kiyat kadunungan wahyu panca purba kula aturi nampi Kakang Narada nggih dhateng sendika menika nyuwun tambahing pangestu Guru.
Yanantana wong abrang kasarasaran keladuk dewanya dento laut berkencang marudayang Nyama Dipati Kulawa iki kayangan kok beda tatanane monggo wis dadi undang-undang wis dadi pranatan kayangan sapa wae sowan nang kayangan kudu badan wadak kudu badan halus ora kena badan wadak iki mongko ana titah mercapada sowan kanthi badan wadak iki mengko mesti bakal nampa sapu denda Nyama Dipati. Wah nggih sumangga mawon mbok wong niki sik sowan nggih nata Ndarawati Ratu Ndarawati niki wayah ulunipun Kresna mbok nggih nganggih tida-tida luput nggih luput ning nganggo ditimbang keluputane wong nggih Kresna sepisan iki le sowan kanthi badan wadak mbok bilih wonten perkawis ingkang sumengka pramila monggo wonten rada kula aturi enggal keparengan dangu menapa ingkang dados darunanipun wayah ulun pun Kresna menika putuku Kresna wonten paring dawuh menapa Iwang Pukulun Purwa Madya Wusana enggal matura ingkang kanthi terwaca jeneng kita sowan kanthi badan wadak iki mengku karep apa ngaten Kang Iwang Pikulun estunipun sowan kula kanthi badan wadak menika nggih saderengipun ingkang wayah nyuwun pangapunten mbok bilih mboten dados kersanipun para Jawata kula sowan kanthi badan wadak sepisan malih nyuwun pangapunten ingkang ageng ya ora dadi ngapa sepisan jiki tak paringi ngapura ning besok aja tok baleni niki estunipun kula sowan kanthi badan wadak menika namung daya-daya kadreng saking manah kula badhe mbantu yoga kula Stija Narakasura nalika semanten yoga kula Traju Trisna Stija Narakasura menika adreng kepengin sanget saged kedulungan Wahyu Pancapurba pramila wonten parengipun Wahyu Pancapurba kula suwun mangke badhe kula paringaken dumateng yoga kula pun Stija Narakasura Dewa Yanantana wong abrang kasarasaran keladuk dewanya dento berkencang warudayang Nyama Dipati Kulawa kepiye Nyama Dipati iki Kresna bakal nyuwun kanugrahaning Bathara Wahyu Pancapurba wah mbok nggih diparing kemawon mbok menawi niki sampun dumugi didiwancinipun Wahyu Pancapurba medhak wonten Mercapada amargi menapa kula kalian Wandrada sampun ngasta purba wisesa Wahyu Pancapurba sampun dipun pasrahaken dumateng Wandrada pramila menika gumantung dumateng Wandrada ya Kresna kula yen ngono ngati-ati aja nganti Wahyu Pancapurba iki mengko pindah saka astamu saiki bakal tak parengke marang jeneng kita monggo Iwang Pikulun kula aturi maringaken kanugrahaning Bathara dumateng Dasatwa sing ati-ati Kresna Ramane
Kadarian lamun putra pawekasanira wis anggeni maya ngelingono resang Epsnu Pradenta berkencong nyawa dipati kula wa ora kaya sepisan iki kayangan rumangsaku kok doting jeligut teko dhewe-dhewe angger buka kotak kok rumangsaku kaya buka jagat sing ora dikarepke barang teko ngapiye kanthi tekan jam 4 bos pundi iki kaya sedewa sowan kanthi badan wadak kula inggih ewang pikulun saderengipun kula matur nyuwun agunging samudra pangaksami kula wantun sowan badan wadak iya awit kesesa anggen kula sowan daya-daya kula badhe nyuwun kanugrahaning Bathara Yamadipati kula wa piye Yamadipati wah rumangsaku kok ya do nggugu karepe dhewe to iki ngono ki ya mbok ya do ndelok-ndelok kanan ulun ki agi arep nyoba kamera kok do teko dhewe-dhewe ora dadi glidru penggalih ulun to ya iso ngono mengko tak rungokne apa ing dadi ature Sedewa kepiye karepmu Sedewa kowe duwe karep apa sowan ana Wandawaru kanthi badan wadak mekaten ewang pikun estunipun kula sowan menika inggih saking adrengipun para kadang brata Pandhawa rika semanten Koko Prabu ing Ngamarta Koko Prabu Puntadewa sampun dumawah wiraosipun ingkang boten sae kedah kedunungan Wahyu Pancapurba supados ing akhir tembe benjang dumugi tumapaing perang Baratayuda Jaya binangun para kadang brata Pandhawa saged unggul juritipun mengsah para kadang Sata Kurawa Ngastina dadi jeneng kita bakal nyuwun kanugrahaning Bathara ingkang sinebut Wahyu Pancapurba mila mekaten ewang pikulun nanging Pama Sedija apa Sadewa mangerti yo wektu dina iki kanugrahaning Bathara ingkang sinebut Wahyu Pancapurba wis ndak paringke marang wayah ulun nata Ndarawati Bathara Kresna. Dadi jeneng kita yen bakal nggayuh Wahyu Pancapurba tututana rakamu Ndarawati kang ngasta Wahyu Pancapurba nggih nek mekaten terang terwaca dawuhipun ewang pikulun keparengan kula nyuwun pamit badhe nungka tindhaipun Koko Prabu Bathara Kresna.
Setijo Narakasura putraku nggih, Setijo Bama Narakasura. Sepisan ji ki wong atuwamu weh gawe. Tak rewangi wirang isin. Ana bebasan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirah, awan tak nggo bengi-bengi tak nggo awan. Ora ana ilange Setijo. Wong atuwamu weh gawe. Aku mau wis weling karo kowe Setijo. Kowe tapa sare ana kisih ing samudra laya. Apa wae sing tumiba ana ngarepanmu ya kuwi Wahyu Pancapurba. Iki kanugrahaning Bathara tampanana Setijo Wahyu Pancapurba. Tututana yen to tinututan ngelingana resang putra Sena gedhinganing awang-awang ora bakal samaring Pandala iki kaya Paman Sedewa. Kepiye? Nalika semana Paman Sedewa wis nuding marang Antasena pinangka dadi wakiling sesepuh. Awit sesepuh Ngamarta lagi mlincur lunga saka Pandhawa. Aku sing dadi wakil sesepuh Ngamarta dawuh karo Paman Sedewa. Tak dawuhe ana Traju Tresna nyulik rembuke Setijo Narakasura banjur sowan ana Jonggring Selaka. Aku wis oleh gawe nggih. Layang kelima Sada wis oleh gawe. Wis tak asta nang astaku banjur aku sowan ana Kwandawaru uga wis bisa sowan nanging sepisan iki ora oleh gawe. Saiki layang kelima Sada bakal tak asta kondur. Nanging bab Wahyu Pancapurba wong atuwamu ora oleh gawe. Lah sebabe Wahyu Pancapurba wis digayuh marang Kaka Prabu Ndarawati Kaka Prabu Bathara Kresna. Mongko aku nungka tindake Kaka Prabu. Ora prisa marang nggonku nungka Kaka Prabu. Wahyu Pancapurba ingkang ana sajroning gendhaga diuncalake. Kaka Prabu karo ngendika Setijo, iki Wahyu Pancapurba ingkang bakal tok tampa saiki tampanana Setijo. Setijo wektu dina iki wis mbangunke tapa sare ana kisih ing samudra iki njur kepiye nggih Antasena? Ayo aja semelang. Aku ya wis dawuh karo Kakang Gatotkaca takon mlapati ana kisih ing segara mengko rak ya nek ana barang tiba mesti Kakang Gatotkaca ya ngerti. Wis aja semelang. Ayo diplapati ana ngendi tibane Wahyu Pancapurba.
Saya dalu arara sabyor lintang kumedhap titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita kumedhaping lintang tranggono leres waraning madu pranto adopeng lintang tranggono piting klapa sawata ing ngarsa padha salukune wong
Kacarita nalika semana katon kayon wis ngadeg jejeg ana madyaning pakeliran. Ya ing kono pratandha gantining alam, ya gantining jaman. Ya ing kono dadi gegalenganing carita gara-gara. Oh Eko Dwi Sawahtri gunung-gunung catur samudra panca tarusat bangunan sabda pandita mangeling ana Semar Badra pratandhane gara-gara bumi pindha gunjang ganjing tangising para kawula ketaman gara-gara nebak parang pradesan dadosaken girising para kawula sami bentak sirah tanpa perkara amarga ketrajang gara-gara nganti dumugi karang padesan yen Cinandra gara-gara amung mengeti mijilnya saha ngurmati Kilurah Semar Badranaya sak putra atmajane